Matur nuwun panjenengan tasih mirsani pawartos basa Jawi Yogyakarta. Purwabersa kathah cara kangge nikelaken asiling olah tetanen kanthi mupengetaken lahan kangge nanam komoditas selingan nanging saged ngasilaken. Salah satunggalipun inggih menika nanem bayung. Setunggal iket bayung mbok pilih pengaosipun pancen mirah. Ananging rahayunipun bayung menika saged dipun panen makaping-kaping. Setunggaling wekdal panen saged ngancik 100 iket. Setunggaling kadang tani bayung ing laladan sanden Bantul ngandaraken. Pilih anggenipun ngrimat bayung menika gampil sanget. Setunggaling omo ingkang rebasa inggih uler menika kemawon boten kathah. Kangge ngawikani bab menika piyambakipun kanthi ajek niti priksa taneman bayung gadhanipun kanthi mbucal uler ingkang nemplek wonten ing ron bayung. Taneman bayung gadhanipun menika sampun ngancik umur 1,5 wulan lan sak menika sampun dipun panen kaping 3. Langkung tandes malih piyambakipun waleh pilih taneman bayung menika senajan gampil sanget katra omo uler ing mangsa Jawa kados to menika ananging tetep mujudaken setunggaling komoditi olah tetanen ingkang dados pilihan ingkang sae. Ingkang kedadipun betahaken inggih menika langkung kreteh anggenipun ngrimat. Pawitan ingkang dipun dalaken namung sekedhik ananging reginipun kabetang ajek. Asil panenipun menika wau sampun dipun pendhet dening para bakul ingkang salajengipun dipun pekenaken wonten ing laladan Sleman lan kitha Ngayogyakarta. Mekaten Adi Nugroho lan Wendy Wicaksono Asung Palapuran.